Mengke. Mas galak-galak. Lagunya galak-galak. Iki bar galak-galak dari teman-teman Mojosari. Nanti Mae pek nyumbang lagu sak nyawere. Mas Fauji, monggo niki duwete manut iki klambine abang kabeh. Tapi aku sing seneng Mas Fauji iki digoleki gandeng sing sewemok, sing seweger. Monggo Mas. Mau manut aku, manut Pak Tris aku. Lah, kok mau dilek manut. Iki nyapa kok maling ngene iki? Ketarane penak Ya, manut. iki tak kene Mbak Ani apa sing iki? Buaran pokok sing kena digawe Pak Tris. Tapi lek aku ngene iki seneng aku sing gede-gedene iki. Pokok kena digawe wis, aku mau manut. Wajah iki. Gala-gala ya Nduk Tis. Tapi iki ndak galak iki, Mas Fauzi iki wis jinak. Ndak wong anu wis tak anu tak rangkeng nang omah. Iya. Iki perwakilan dari Lor Kali, karo Gembredek sing putri mau sampun ibu-ibu, lah niki sing Jawa. Lah nanti pasukan jogetnya Mas Fauji siapa saja yang berada di sana? Kuwi asine iso kabeh Mas, cuma izin. Masnya apa lho kok izin ki? Iki ngene lho Mas, iki waktu kita masih banyak, mungkin ada 1 jam lebih ndak apa-apa. Sedikit ya. Nanti engko aja jam 12 kok nambah, Pak Tiyongko ya bangkrut. Ya Nduk, Cahayu, Titis. Mas iki tanggone tak kene-kene sik Mas ya. Dadi aku ora nyangoni ati sik Mas nggih.
Merindu bagaimana Masya Allah. Lah siji nang omah siji nang kene ya Mas. Lek tak gawe loro pisan kene ngono omah gawe apa aku? Omah aku ki serep. Kadung iki wis ngejelne dhuwit lho ki mengke. Ngono Mas ya. Ki piye iki persiapane? Ki panggah duit apa kon dhewe iki? Ya wis Arjun ya Mas. Heeh, Arjun. Heeh, iki Arjun duete karo Mbak Ani. Sajane ape duwe karo Mbak Katri ya kok. Mbak Katri, monggo Mbak Katri. Jenano. Kok turu to? Ada yang merintah pada diriku yang hina. Masih bersama SK Music.